menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan wonten Ponco Pesinden. Tur nggih ayu-ayu mboten enten sing elek. Menika wonten Mbak Ambar, wonten Mbak Mri, kali wonten Mbak Afi, Mbak Putri Lobe-lobe, tentunya ada siapa yang satu? Niken Salindri ugi dalu mangke dipun wonten bintang tamu pelawak kondang nggih menika Cak Dodok kalian Cak Komet. Sumangga sugeng hamirsani ngantos puraning adicara menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari. Mayang
Pasuruan luar biasa. Iya. Botok sinden kelakon nggih. Wong sinden kok mlaku kaya undur-undur. Pripun Bapak Ibu, remen apa remen? Remen apa remen? Seneng nggih? Alhamdulillah, terima kasih buat Pak Awe yang sudah memberikan hiburan yang begitu luar biasa untuk panjenengan semua. Oke, yuk. Penampilan selanjutnya bukan hanya campur sari Mayangkara hadir di tengah-tengah masyarakat Pasuruan, ini juga ada tarian horse. Ya, horse. Tahu Bu, horse itu apa? Jaranan ya. Makanya kalau besok-besok lihat jaranan nggak usah panggil jaranan, tapi kemana? Lihat horse. Yuk kita tampilkan penari-penari horse atau jaranan yang satu ini luar biasa. Hati-hati gedeke dicek sih, engko anak sing nelusupi apa ora. Engko samarku kadung joget terus telusupen gedek. Ya. Yuk kita tampilkan jaranan Mayangkara Niken Salindri Makito kita bares. Yo. Yo. Ayo le. Ayo. Hati-hati. Yo. Yo. Aduh. Kitab. Ayo le. Ayo le. Turangga Mayangkara Niken Salindri Group. Ya. Lope. Hati-hati katanya jebol.
Benak Dik. Halo Babu. Kita selamanya utuh. Ayo le. Halo Babu. Enak utur. Iki lho bocah ganom. Aja dhuwur-dhuwur no. Mayang kalah lho iki, Pak. Diparingi dalan, Pak. Ayo golek masuk. Loh. Ayo yo. Halo Babu. Halo Babu. Buka sih. Ayo yo. Oh, kalem-kalem no. Ayo yo. Ayo koprol ping 7. Pengen. Mendem kok. Aduh. Munyar koprol. Koprol. Oh iya. Op, awas nyapot tadi. Wis jane kiting ngopi ngene. Piye? Oh koprol. Sindan Cina mok grumu-grumu. Piye? Tong deg lung lung. Nah, terus yo deg lung. Awas aja dhuwur-dhuwur. Tepuk tangannya. Ya. Sing ana. Sapa iki? Ya. Karase. Ya, mobil sik. Pentulan nang kopisan semaput Bapak Ibu.
korban untu dados menika dipun gantos pentolan ingkang angka kalih. Pentolan ingkang angka 1 pun mumet badhe koprol gak kuat gak mampu. Menika pun kemendemen cubung dadi. Wah, luar biasa sinden pinter bocah ayu barong ya apik ganti iki yo. Kita Buyadroh iki. Yo, tabrake. Iki lho bocahe diparingi dalan. Mayang 2001 kreasi. Syukur DC men. Munyer kecil. Gila. Soto, sate, soto, sate. Ayo. Awas. Yop. Sabar. Kepletet. Kowe iki mbok perasaan bocah sak jiting mbok bleki. Rumangsane wis gawe ganongan mbok bleki raine ngene lho. Kancane gawe ganongan dibleki sirahe. Ngono iki mbok perasaan mbok. Lah gelungane nyantol lho. Nyantol gene nguntune pisan. Ngono ki mbok didelok kancane iki lemu apa cilik. Wong awak semono dibleki semene ya nggih kancane. Halah wong mandak kenek lho. Ngesakne lho. Empuk, Mas. Nek Empuk. masa aku kok pengen to kaya mau. Ndang aku keruntelono ya. Aku keruntelono ya. Nah, aku nyapa to dadak rencana barangnya. Ya. Aku keruntelono. Persiapan ya Mas Bambang. Tabuhane sing soto, sate. Soto, sate, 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 soto, Iki pentulane dukemi dikethaki. Wejane bocah men to. Pentulane jogate sing gagah. Entong deng. Wo bocah lambit. Bar to. Bar. Jaranane bar Bapak Ibu. Ngono kok ya maksa. Matur suwun nggih pun gawe wirang kula nggih. Ya. Tepuk tangan buat Mayangkara tentunya dan juga Niken Salindri. Perdana dengan jingle terbaru dan juga ada tarik kepangnya khusus buat sahabat AW dan seluruh warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Dados spesial menika Pak AW nggih. Mungkin lek mboten ditambahi lak nggih piye kula AW. Kula mboten kok nyuwun lho Pak ngemutne. Mbok. Alhamdulillah Bapak Ibu Pak AW juga sudah menyediakan minuman yang ada di sekeliling Anda. Panitiane luar biasa loh, sampai disediani aqua barang ya. Bakul menika bakul. Baik, selanjutnya tadi jaranan sudah, kita sekarang bernyanyi, oke? Bernyanyi, oke? Oke, mana suaranya Pasuruan? Sing kene meriah, sing kene mek meneng ayo. Mana suaranya? Sahabat AW. Oke. Nah, sing tengah sahabat AW. Oke.
ngene ra ditambah ya walang sakne. Sahabat abe. Sahabat abe. Kayak kucingnya Cina. Bang, ya kecelek anak saya muni ya ya. Tepuk tangan buat Presiden Mayangkara. Alhamdulillah. Kok kayaknya kurang semangat apa tuh? Yang kurang apa coba? Yang kurang apa? Tadi kan sudah menyanyi semua toh. Niken kan juga sudah nyanyi, sudah joget, kurang. Kurang. Mayangkara saya nopo saya? Lah sesuk nanggap. Nanggap ya. Murah kena dicicil peng telu.